Temen wong padha dene sak rombongan kabeh do waras-waras kok teklak-tekluk dhewe. Wah, anggepe iki waduh. Es iki wae tak pangane. Ning tinimbang iki tak tubruk mengko dianggep aku njulung tungkul tak gugahe we. Kowe kok mlebu kamarku kowe? Anggep iki ning kamar itu resor gedang kok ning kamar. Waduh mati ya. Petro do liwat. Do yayaan ora gelem gugah aku. Jan wis jan nedya dipakakake iki. Saiki umum-umuman karo aku sing apik-apik, kowe arep mlayu apa ora? Wis muni yo, mlayu yo tak tututi, tak pangan, ora yo terus tak pangan. Aku mlayu tak tututi, pangan, iya. Ora mlayu yo tak pangan. Ai kedua ora mlayu wae. Padha wae dipangan kok kesel-kesel. Kowe manut tak pangan. Lho, karang karepmu kepiye meneng karang? Dadi pepintanmu ya. Mangsa bodoane ya kuwi dientekke. Lah iya. Aja dingenge go mulih ndak ora enak iya. Pangan saiki pongko. Ah saiki. Oh ya. Mangan wis. Sakaremu waton kok entekke tekate ya ora bayar kok ya. Kok njuk mangklikar lho jare dipangan gek diwiwiti saka bongkot apa pucuk wong kok lek ikhlasan temen ojo takon dosa tak tadah cara mangsa panganan tak merem lho jare mangan malah menyanyi. Komatan gereng padake menyanyi. Wis sambat to tak tadah cara mangsa. Wis ket mau kok malah. Silak mambu ra gek. Oh. Malah guyu. Karang keri kok ya kowe ora. Le mangan ki aja kok ngono ki mangan kaya tewel-tewel ngono gek. Ngombe gek turu ngono. Mangan malah nyimat-nyimit kok ngono demen aku kemekeleng. Ati ngewake iki sing ora keri iki ndi? Hah, sing ora keri. Kene nek kene ora. Engko gondrong tak biyake ngono mangan yo. Oh. No. Risi. Wah, panganan siji kok angel temen. Alemu mangan kok bel gagas kok ngono. Men karek mangan ya dadak kokang lelewa barang haho-haho. Kowe gak takon tewal-tewel gek wis. Ora sing ora keri gek ngendi? Ah tak pangan temenan. Kene nek kene. Ora keri iki. Tur iki daging temumpuk. Engko gek selalu guyu meneh. Ora wis tak bingkeme. Wah. Ora urus. Kok ra sida? Pono kawane dian. Bareng tak cokot gembos. Sida pangan ora. Hah? Ora, setitik ora. Ya wis pangan dhewe. Ora urus panganan ra enak karo tawak-tawake. Arjuna do mlayu tak tadah sira mangsa.